sidhat sekaring bawana langgeng mugi rahayu sagung dumadi Kakang Guna Sinarado pergenjong buk bolong kali codhe sapa sing gawe wonten timbal kang ngadhawuh Adi Guru marmane Kakang Narado ulun adoh ulun ami cerak saya ulun ragetake mboya ana liya ingkang bakal ulun sumune katerangan kejawi namung Kakang Narado ingkang minangka dados parampara tegesipun dados pinisepuh ingkang mapan ana ing Kayuwangan Jumbring Salaka nggih sakelengkung mantar timbalan Paduka Adi Guru dumateng ingkang raka ing sidik panudal-udal kendhih kumrung sininggalih kesuk panatane kalbu daya-daya kepengin uning baya wonten ing gatos ingkang pundi sakelengkung mantar dawuh jeneng Adi Guru dumateng kula kami tuaning para dewa Sang Hyang Kanika Putra Kakang wonten dawuh mestanipun nadyan kula boten matur Paduka saged ngraosaken bilih kalenggan samangke udakara pitung candra tegese pitung sasi Kayuwangan Suralaya ketaman goro-goro kagiri-giri mubah ndute Sibregedaba luber kawah candra dimuka ngakak tutuke kumitir petitik Sang Hyang Nagaraja kakarya bingung-bilung-lungan sagunging para dewa Dewi Apsara miwah Apsari menika kadaya saking menapa Di Guru dewa tuwek kaya dene Narada menika nganggo ngelmu titen niteni lelakon utawi niteni lelampahan ingkang nate gumelar wonten ing jagat padang menika saben-saben Suralaya menika ketaman goro-goro awit wonten titah Kujanmara ingkang mapan wonten ing Madyapada ingkang gentur tapane manteng semedine gandeng atine lawan Gusti Kang Maha Suci satemah Anggari Suralaya sor perbawa kasembya ing bawa bentar utawi kasembya ing gara-gara ingkang ngados mekaten menawi miturut gagasanipun Kakang Narado gara-gara ingkang nimbrung wonten ing Kayuwangan kadaya saking menapa Kakang Adi sasampunipun kula kriti kanthi hormati kahanan wonten ing jagat kalenggan samangke boten wonten titahing Gusti ingkang nedheng teteki yoga brata lah kula gandeng-gandengke lawan lakon ingkang wonten Kayuwangan mbok menawi boten klentu panggraita kula geger kang sarta gara-gara ingkang nimbrung wonten ing Kayuwangan menika dipun timbulaken saking Kayuwangan Swarga Dahana Kayuwangan Swarga Dahana menika papanipun Bathara Brahma angkar kados mekaten lah monggo kula aturi mirsani dereng dangu menika Brahma menika mantu putrane putri nggih menika Sang Banari Dresanala ingkang sampun kadhapaken kaliyan menengah Pandhawa pun Arjuna inggih Janaka mongko bebrayanipun Janaka kaliyan pun Dresanala kalenggan samangke sampun pinercaya dening Gusti Kang Maha Suci wujudipun wiji sejati ingkang tumanem tajeng wonten padharanipun nggih menika pun Dresanala kula entung sampun 7 sasi anggenipun gerbinipun Dresanala lah awet saking ageng pangaribhawanipun gedhe perbawane jabang bayi ingkang wonten jroning kandhutan satemah Anjari Suralaya goro-goro
langit kelap-kelap katon legin sanging alis risang mawe gandrung saban katulu poker moyak mayek saking jas bali morong lumare sang gandrung Duhari Sumitro Sanoyo Parandra Kalubot laguning kas Lukito Lukito linut itu Gusti Sasongko kasokan surya raras ruming sari-sari Kasiring sami ana ombre oh
ya Dewa ya Bathara ulun pas madhake Kang Prapta ngabyantara ana ing Sitinggil Kayuwangan Suralaya garwa ulun ya bojoku ing Kayuwangan Dandang Mangure Durga Permoni padha becik sak prapta kita ana ing Kayuwangan Suralaya Durga tobat kula nggih pukulun boyone sang saya nggih kula ngabiyantara wonten ngasemah Kayuwangan dipukulun bidhah saking Kayuwangan Dandang Mangure dumugi wonten mriki boten nyandung sakara-kara tegese boten nyandung sambe kala pinaringan berkah slamet rahayu wilujeng ngabiyantara wonten ngasemah Duka ngono Durga nggih ana dos mengaten kemarin kula matur kesembahan bekti mugi konco sanggap apa to Duka yo dipukulun Bathara Guru iya iya wis tak ngomong bener becik karya Gonggong Birawa Jalimala ora liwat pangestulun bae Tampanana dalam pangestulun bae Tampanana napa nggih ngesaken dawuh kula tampih tangan kalih kapetekaken wonten ing Jaja rumangsaken Mardaya memana ora daging Kayuwangan mangkono durung nggih ngesaken dawuh karo sapa kula wonten pundi kemawon tindak wonten pundi kemawon kula boten milih wonten rencangipun ijen Kamarawan nyuwun pangapunten anggen kula dumugi niki wau abdi randhat radi tawat sebabe gelo sing tanah kula gelo perkara apa Indonesia kalah karo Jepang 6-0 perkara kaya ngono kok mok pikir kowe sing mikir dhewe nggih kula radi randhat anggen kula ngabiyantara wonten ngasemah Kayuwangan dipukulun ana apa Durga ngaten pukulun Brahmara manusumyung ambarane kadidhananing kaswasih anek margo memalagung Maresang Gomo Maswatmojo Wangun lalu manguadi Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Punya samo para waya hampo sowan kula wonten ngasemah Kayuwangan dipukulun ingkang ongkos pisan kepengin tilik Kayuwangan Maduka ingkang ongkos kalipun ngaturaken alam momen alam mereka tembung lawas ana iki tegese kangen apa dikaya ngapa dapure Betari Durga kula menika nggih garwa sah panjenengan ing atase kula bojo panjenengan ning 2 taun panjenengan dan boten nate tindak wonten ing Dandang Mangure napa dikira wong wedok kaya kula niku boten nate kangen karo bojo wong nyatane kula menika garwa panjenengan ya ampun 2 taun atau dikeloni nganti butet iya Durga yo awit sapa anggaing pakaryan nggih kula boten badhe brontak napa-napa wong jenenganipun Paduka minangka dados pimpinane Kayuwangan Suralaya ha iki nomor 3 pukulun ini nomor 3 wonten kandungan anak ora bapa raga lire kepiye Durga Paduka kaliyan kula menika pinercaya garbeni Atmaja tegese duweni anak lanang nggih menika pun Dewa Srani Ratu Tunggul Malaya ya ulun ngakoni kalamun to Dewa Srani kuwi Atmaja ulun patutan kelawan jeneng kita Betari Permoni nggih banjur gandeng jenenge lawan ulun ngaten ulun Dewa Srani menika wiwit cilik menika sing ngopeni kula ngantos ngancik dewasa lan mekasanipun dadi ratu wonten ing Tunggul Malaya sing golek-golek niku kula nek boten wonten Durga nanging kelakone si Dewa Srani lenggah keprabon wonten ing negari Tunggul Malaya ya terus nah rene sampun sampeyan kawis anggenipun dados ratu wonten Tunggul Malaya sipating Nalendra sipating ratu menika jangkep anggenipun ngasti pemerintahan menika menawi sampun kagungan garwa utawi sampun kagungan sisian yang minangka dados ketimbangane gesang wonten Madyapada Dewa Srani pingin rabi langkah kados mengaten
Yen pancen wis mengko mahyani mangsa kala Dewa Serani pengin palakrama murgane kowe kandha. Bocah saka ngendi jenenge sapa anake sapa yen perlu munggahe kepengin rabi kelawan widodari Kaliwangan mangko panjenengan ingsun kang minangka dadi pimpinane Suralaya bakal paring dawuh marang salah sawijining widodari kang dadi gayuwane si Dewa Serani kok gak kuwi kandha. Bapak nika badhe kula aturaken. Dewa Serani kok gandrung kelawan widodari kang mapan Kaliwangan Suralaya mriki. Moro gage kuwi kandha. Widodari jenenge sapa mengko panjenengan ulun ingin bakal paring dawuh supaya widodari mau medhun ana ing Nagara Tunggul Malaya tumulika garwa dening si Dewa Serani. Widodari badhe dipun kersakaken kaliyan ingkang putrapun Dewa Serani. Boten sanes widodari saking Kaliwangan swarga daono atmajanipun Bathara Brahma pun Bathari Dresanala. Oke. Sang kaperangu ore mangko pinemben beda sang arnaning bawono so sang arnaning bawono yo si tukang walang ati yo si tukang ngendhesing jas yo si tukang kudu kae Durga kok jawab apa jeneng kita kurang-kurang pawarta adol pangrungu sampun kula menika sampun ngertos bilih pun Dresanala sampun ngagawa dene tengah Pandhawa si Janaka kan kok badhe ngendika kadang mekaten nek pancen wis krungu yo gene kowe ora ngandani marang putramu si Dewa Serani kula menika sampun paring dawuh dumateng Dewa Serani aja Dewa Serani Dresanala kuwi wis duwe bojo ya kuwi menengah Pandhawa si Janaka nek kowe njaluk rabi karo Dresanala kuwi tegese ngrusak pagrayu nyurus-nyurus ijo obak-obakan entemane wong bebrayan ngrebut bojone wong liya kuwi ora becik ngrebut bojone wong liya kuwi elek kula kandhani ngoten Dewa Serani malah jawab dakan kula kanthi cethok ibu gagah wong lanang niku nek iso ngrebut bojone wong liya saya iso ngrebut bojone kancane dhewe niku napa mboten ngelu sirah kula nganti kula mbeni bir kula ndel kabeh Ganti Dewa Serani wis mekandhani sampun nyuwun panyapura permoni yen to si Dewa Serani pengin jawab kelawan Dresanala ulun ora bakal bisa minangkani ulun paduka ing sekawit paring dawuh kali cetha bilih sedaya widodari menika sandhap wonten panguwasa paduka angele sepira paduka kantun megataken katresnanipun megataken bebrayanipun Janaka karo Dresanala Dresanala kowe tak rabeni karo anakku ngono angele sepira kuwi tegese rusak tatanan kang saton rusak angger-angger ing mapan ana ing Kaliwangan Suralaya purun apa boten ora bakal tak tindakne nek boten purun kula nyuwun pamit Dewa Serani sampun sumpah tinimbang gagal rabi kelawan Dresanala luwih becik Dewa Serani bakal mati gantung wonten ing alun-alun Tunggul Malaya timbang Dewa Serani dadi tontonane wong akeh mati gantung luwih becik kula patenane dhewe
Nibani arom-arom ngandanu ing ngabiyat Narada ngepani Jawata Sutamula amat dipun godhani pose dina samangku ewuh aya ing pambudi paduka menika pimpinan wonten ing Suralaya angel sepira Drasana kowe pegatan arabane karo anakku nek pancen boten sago pancen boten purun tegese tega lan patine karo putra Dewa Srani lu tak mantuk mawon boleh ning Jogorogo anu wonten itu Tunggul Malaya lu pakenane Dewa Srani iya Durga bon-bone gede tanggung jawab ulun larang anak si Dewa Srani dina samangku mbuh piye carane bakal pinangani Dewa Srani bakal rabekke kelawan Dresana kalian di guru geger iki kok aslo Guru Sasumbara Lindung para bumi kuncing Kumalodo buntor gato Komo bengkang Jolo didi lumembak Panyo kumambang Perginjang pak pong waru doyong di negara wong ada soto jenenge rombong rambut dawa jenenge gondrong untuntek jenenge ompong bojo moblong tinggal jagong dikeloni wong lagi di guru wonten dawuh kakang piye nek paduka badhe nuruti karepe anak niku pancen wajibe wong tuwa nuruti nek ditonton didelok luwih dhisik pakatine anak kuwi bener apa luput mapan nggon bener napa nerjat wawaler lan iki mengke panjenengan duweni kesaguhan badhe dipun dawaken lawan pun Dresana tegese purun boten purun mau tidak mau anggenipun rabi Janaka kelawan Dresana monggo Dresana pun meteng pitung sasi panjenengan pegataken mung nuruti kekarepane anak lho iki sing diarani nasak nusuk kang sarta ngrusak wawaler krajang angger-angger kersane Kakang Narada aku dipun nuruti niki mengke iso nglandang carang saka pucuk kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan kula tak takon Kakang apa pimpinane kayangan menika sinten Paduka sing menang Purba lan Masisa kahanan kayangan Paduka di guru sing menang Lembokne abang ijone melakon wonten ing Suralaya Paduka di guru tegese dewa liyane kudu manut kaliyan sinten manut lawan Paduka di guru yen mengaten Kakang Narada manut kaliyan kula boten saged sebabe sampeyan kleru nek sampeyan bener kula manut nek sampeyan kleru kula duwe hak benerke bener tumrap Kakang Narada dereng karuan bener tumaring Bathara Guru lepat tumrap Kakang Kaneka Putra dereng karuan lepat tumrap Kaneka Putra
tumaping manik boyo kula saking menika paduka kula aturi manut kaliyan kula. Manut pripun? Manut kaliyan kula paduka mendel kemawon. Mboten saged. Wong kula duwe lambeng ki omong. Ora entuk omong iku pripun? Pimpinane kaliyan menika kula nek panjenengan mboten setuju, mboten serujuk kaliyan Bathara Guru, mangleren kemawon leh dadi dewa. Lho, mecat sampeyan. Arep mecat sampeyan. Kula mangpecat mboten napa-napa. Rumangsane kula leren dadi dewa napa mboten iso mangan. Iso. Kula malah rencana badhe medhot wonten ing Ngasapada. Golek gawean saenten iki. Rumangsane kok dikira panganan menawa wonten kayangan tok. Ngasapada niku kathah. Dadi tukang gopur toko gojek kula nggih saged. Kakang Nalada mangmendel manut kaliyan kula. Mboten saged. Nek mboten saged lan mboten manut kaliyan kula, pinarak monggo undur ndherekaken Sugeng Tindak. Wah, nundung sampean. Elok. Abang Dewa kula niku wong Jawa. Dipun suwarani kados mengaten kula krasa. Pinarak monggo kundur ndherekaken Sugeng Tindak. Niku cara kasare kowe ndang minggatos nggih. Kula tampa kanthi jembaring dondo. Kula tak nonton saka kadoan. Suradira jayane Kang Sobras Sop kabeh kula Darmasuti. Sapa dikira ngono manut. Aku kudu kakao. Nggih, saya kakao. Bundeli arep metu rombongan yo ben dewa tuwek. Isih akeh dewa sing nom-nom magang kepengin nderek dhumateng panjenengan. Iya. Kula bali Narada niku kan biyen asine kan biyen nganti sayang kiyaine niku apike kaliyan panjenengan namung wonten ing lair batine sing mboten cocok karo panjenengan. Asine Narada niku pengen nyaingi panjenengan, pengen dadi rakune para dewa. Kula kemresik kados mekaten. Narada mung sampun gandoli arep metu saka rombongan yo ben. Golek gandriyane dewa tuwek kaya ngono. Sangat ngomong iki. Nek rasane aku dewa tuwek. Ora nek gunane, rumangsane nek aku metu saka rombongan kene, sapa sing dikongkon ora indah? Raimu. Mau-maune Suralaya ki ayem tentrem. Gandeng ketekan kowe Durga, kahanane dadi panas kaya ngene. Bola bali bidodari ini begengek. Aduh bapak mendel mawon to kulon tidak nek diwadani bidodari ini begengek. Lah iya apa ora? Inggih kulon yo. Lah iya yo wis ora usah dadak brutal. Kendro wonten dawuh Timbalono. Rakara Brahma Sintrang Samirana supaya mangken menawa karasan.
Kaning sun Gusti Wanaso dase kaswase maragio loro asmara orang-orangmu gomangaran ya paringo osodo mahanggir jiwa kawula nglipur ngreteng logito kalwanu tantangan juga ingin ada wudhu sakelang wong wanto timbalan paduka nilakati kulun Bathara Guru jumateng ingin putra kula pun Bathara Brahma kemarin kula ngaklungaken jaga ngaken karna nyadong kula menang sabda bakal dikepaduka nilakati kulun Brahma utawa timbangan ngajau para gage pitakon kulun Mansurana pangwasa kaya mangan kuwi sapa paduka nilakati kulun Bathara Manikmaya ingkang menang nemtoke ambang ijone lakon ana kaliwangan paduka kulun yen aku kandha abang dewa sanesipun kedah abrit yen aku kandha ijo dewa liyane kedah ijo upamane ana perintah saka panjenengan ulun tumrap jeneng kita Brahma pertamtu badhe kula tindakaken saliyane aku pimpinan kayangan paduka mika Sudarma kula bapak kita nggih wajibe anak menyang bapak anak kedah bangun miturut dumateng dawuhipun yang sepat dina samengku upama ana perintah saka panjenengan ulun bakal kula tindakaken nadyanto nganti lara sampun mareka saking pejah kula temah kanggo mestuti dawuh jenengan paduka nyuwun ulun bagus dina samengku ana perintah tunggal saka ulun tumrap jeneng kita Brahma kowe bali ning kayiwangan swarga tauna petu ana mantumu Janaka kelawan anakmu wedok si Darsanala dina iki cah loro kae pegatno mergo Darsanala bakal tak rambene kelawan Dewa Serani aduh mati oh kula jangan dawuh pangandika kulun dosa lan lepatipun anak kula menika menapa kulun dewa dene dawuh jenengan paduka supados misahaken lan megataken anak kula Darsanala kelawan mantu kula pun Arjuna waduh kulun tinimbang kula kinen megataken katresnanipun anak kula pilaur kula kinen ngadepi galake Simadara Brahma ing sekawit jeneng kita kandha yen to apa sing dadi dawuh ulun bakal tindake apa talingan kita ora ngrungokke Darsanala bakal tak rabekne kelawan Atmaja ulun Ratu Tunggul Malaya si Dewa Serani nanging lare kalih engko sami-sami tresnanipun tur dasanipun kula badhe tampa putu kulun Darsanala anak kula sampun gerbini sampun ngandhut sejaban bayi sampun 7 candra tegese 7 bulan dosa menapa ing kedah kula sandang yen ana dosane ulun sing nampa ulun sing dadani bakune tinggakno perintah ulun lamun to jenenge ora nindakake perintah ulun apa pengen kesiku saka Bathara Guru mati oh nggih Kalau maka kopi dan lo jauh dulu, lamun jenenge ora enggak budak, bakal nopo siku bendo kopi sinane suwo inggih.
tresnanipun Madukaya wilanganipun ulun awet saking tresnanipun dhumateng inggih putra pun Dewa Srani ya lan kula yen pamit kowe bakal nyang ndi kula badhe sumusul lan memanuki lampahipun Bathara Brahma ingin sepunipun tasih nerok kampuh jimbo kang sarta ragu-ragu anggenipun netepi dawuh jenengan kowe wilanganipun ulun yen ana menggoke kula ning badhe ngurusaken bangsa Bandhawa Pramana iki sing diarani suduk gunting tatu loro maju ya tatu mundur ya ajur napa dawuh saka pimpinaning Suralaya sing abote kaya ngene Dresanala Janaka sing ora kelepetan dedosan kudu kesempiang ing aragan mergo dawuh pimpinaning Suralaya nek ora tak tindake siku denda sing tak tampa ya apa dikaya apa lan kepiye sipating wong tuwa kaya aku iki ora bakal tega lan mentala yen to anak-anakku bakal kasangsaya uripe bakal tak reka daya piye piye apa reka daya apa pindhake lakon piye iki Rekod daya wujune tak toke ora tak toke wekasane direkod daya ora kelakon anakku Dewa Srani jawab karo Dresanala potongane dewa kaya apus-apus tujune tak memanuhi tak jampani ditenono nganti ngestoke Bathara Dresanala jangan kok jalan aku ya no
kalau mlebu. Jendokmaya Bintang Johing Asepi Sinimpen Talange Kabu Pambukaning Warono Balen Saking Biar layak ngaluyuk wong menapa loro pukul paduka mundur menging kayuwangan swarga dawana benteng lawan padatan tepung kang wimbo sepunipun wonten gembul langit perkawis ingkang nganjalari kowe nek ora tak takoni rasa omong duwe lambe ora entuk omong menengo iki aku ana perlu ana wigati lawan bojomu si Janaka. Wonten menandikaken ngadawu Kanjeng Rama Kukulun. Aku tak takon, Wangsulana. Apa kowe bener-bener tresna kalawan bojomu ya anakku Desana? Katresnan kula lair kandas tusing batin. Yen dibobot bobote katresnan kula mateng ing kutha Desana. Kadidene bobote gunung Mahameru. Dadi kowe tresna marang anak wedok nggih lakar kados mekaten. Saiki Desana lan takon. Desana wonten dawuh Rama Kukulun kowe tresna lan bojomu Janaka sampeyan ditakon apa? Takon wajibe diwangsuli kowe tresna karo bojomu Janaka. Nek ora tresna apa gelem bengi dikeloni nganti mentek 7 sasi. Wis mentek 7 sasi. Ini Janaka wonten dawuh. Kowe rabi karo Desana wis pirang sasi. Gangsal wulan. Kok wis mateng 7 sasi? Kula panjenengan. Saiki usum ngono lho. Lah usum ngono. Saiki 5 sasi kok matenge wis 7 sasi. Enak lho rombongan aku sinden ngono kuwi dhisik. Yang ini dugi. Teko. Oh iya teko. Iki ora guyon, ora gojek pitakonku Wangsulana.
dolarang dengan becik besok mendemo garis kang prayitno ya sarana wangga wati tinumpes pamiku pangawak Pandhawa aku ki apa ujar Paduka menika mara sepah kula mara tuamu inggih panganggemu Kang Prabida kula anggep kadidene Sudarma kula piyambak kula anggep kaya dene bapakmu dhewe lakar kados mekaten dasaripun kula wiwit alit sampun boten gadah Sudarma Kanjeng Rama Pandhudewa napa sampun sedo nalika kula tasih lare mila pangrengkuh kula dhumateng Paduka Kanjeng Rama kula Bathara Brahma kadidene kula anggep Sudarma kula piyambak kula anggep bapakmu dhewe lakar kados mekaten yen to aku iki mau anggep bapakmu dhewe wajibe anak menyang bapakku yo wajibe putra dhumateng Sudarma menika putra kedah bangun miturut dhumateng dawuhipun Hyang Sepuh upamana perintah saka panjenengan ingsun tumrap Jaya Arjuna tertamtu badhe kula tindakaken tak perintah ngalor Arjuna badhe ngaler tak perintah ngidul Arjuna badhe ngidul upama kowe tak kongkon nganti loro sampun malih sakit pejah kula temah kangge srana mestuti dawuh jeneng dika Kanjeng Rama kula tak gondhari tembungmu iki dina sampeyan ora nek apa sing tak dawuhke tekse apa sing tak perintahke nyang kowe bakal mok tindake bener-bener kula dina iki kowe tak perintah wonten menapa to Rama Pukulun padu ampun ngedhek-ngedheki nek ora tak takoni ora usah omong iki bakal tapus lho panggih wonten menapa Kanjeng Rama Pukulun aja dadi getun keduwung ngantimu lan gelo rasan jane pirang-pirang sasi iki ngempet aku asline ora seneng lamun anakku topek bojo Pukulun menika remen dengan ora tak omongi tak takoni sama lajeng karsanipun ngados pundi apa sing tak perintahke jare kok tindake bener becik dina samangka ana perintah saka panjenengan ulun tumrap jeneng sira Arjuna wiwit dina iki kowe tak kepangake mapan ana ing swarga dawa lan minggato anggepen kowe pegatan karo Dasanala ya mama aja guyon anak wedok wis tak keton tekan gede kok ngene kok pegatan kebangetan temen Sanoko kowe iki satriya latih lan makarti kudu nyariji apa sing kok ucapke kudu disepakati kowe takon lunga saka ing Kalimangan suwar 2 taun yo kene kowe sing begegek ngono kok kowe satriya mutu
Ngendi papan ngendi nggon. Wong tuwa ki enek sing tegel mentala nek nyawang anake susah. Aku ki ngawekani supaya kowe ora gelo. Kowe ngerti dhewe, bojomu ki sapa? Bojomu ki Janaka satriya sing tukmis sambung. Palang katresnan kalawan Janaka kuwi mengki tuna ing tembe burine. Sandung jebluk tiba gabrus kok Janaka weruh wedok mesti dirabi. Kowe engko ndak gelomu kedawa-dawa mulo kowe takon pegatan saiki Bisana. Kowe manungsa karo aku. Aja gelo rasamu. Sak lungone Janaka. Ana wong lanang sing gelem nampa kowe. Kepala ora mung satriya ning ratu. Ratu saka Tunggul Malaya kan pajane Tunggul Bathara Guru Dewa Srani iku bakal gelem nampa kowe nadyan kowe rondo ing Dewa Srani gelem nampa apa anane kula tata dina iki saklungane Janaka kowe tak rabene lawan Dewa Srani manut karo aku rabine dhewe ya kok kowe lagi iki dibisui anak obat takon itu oh aku sindung aku pasangan mas nangis soal anak mau ngapa dalam aku banget temen uripku wis bojo karo wong tuwa dipegat katresnan pangeran aku mau pisah karo panjenengan tiba pisah karo panjenengan aku mencetak ke patiku pangeran aku tak mati wae aku tak mati karo anakmu tali iki sing bakal budake nyawaku selamat tinggal dunia budine kanten bawani wenganing Jasukurila bantane ke bawah sami bener ngomongnya bener Bromo yen to wong wedok ayu rupamu ning atos atimu besar iki mbok manut karo wong tuamu ngono apa wong tuamu iki bakal goleke dalan sing becik kanggo kowe anakku Dewa Srani iki jek Joko Kumala-kala gelem ambi kowe kudune kowe iki matur nuwun ora malah nyentik arep gantung diri rumasane apa sampai dari kowe lunga aku marabi karo anakku Dewa Srani
Satresnanku mung marang Pangeran Arjuna aku ora ngempang rono-rono. Welu mau Bathari aku mau nyawang karo kowe sang Bathari welu. Welu mau. Ngomong bareng tak sawang panjen jayu tenan layak anakku diwasrani edan wayang-wayang karo Dresana kowe pucuk rambut kan laman sikil babak bisa memakai cat ciri ya dina samangkorene wis ora eling Purwadasina wewenangmu sing kaya ngono bakal tak kimpes kanthi selama sengko lahir Jabang Bayi tak kirim barat tak kirim Maruta awakmu tak sengko lahir Jabang Bayi ben lahir saiki mati karepmu urip karepmu gen ora ngregot kowe Simurung Maruta saka anggane sang tandha Kyai Durga mlebet anggane sang Dresana nyengko laire sang Jabang Bayi ingkang pancen durung wanci lair sasampunipun sinengka laire sang Jabang Bayi Maruta kalebetaken wonten anggane sang Dresana kaya dene nyurung lek Jabang Bayi sakala Dresana buka 29 tanpa ubah tanpa ngeden bro lahir Jabang Bayi mije jalu utawa mije kakung semunar sakane gede perdawane sang Jabang Bayi lanang mau wedok lahir mak rujuk wah lanang metu titite ya upung ora ana sing weruh tegese ora ana wong sing ngamlingan Jabang Bayi iki tak cemplungke ana kawah candra dimpoke modal lebur dadi asli wedokan setan orang duwe watak jiwa kamanusan Jabang Bayi sing ora ngerti dosa bakal mau prawasa kanthi cemplunge kawah candra dibuka Gusti Allah ora sare tetep bakal ngayomi Jabang Bayi sing ora duwe dosa
sirna ning mundhak dewasa sang jabang bayi awit kersane Gusti kakur bek dumadi ora kaprawasa ning malah saya mundhak sentosa prayitna sang Hyang Nada merpeki undhane sang jabang bayi aku panake sapa ngundang sampean Mbah Kakung utawa Eyang ngono ya Eyang heeh piye Mbah aku ki jeneng kita kuwi durung duwe jeneng durung mergo bubar dilairake kami kersane Gusti Sang Maha Suci dina samangku jeneng sira kaya disengko ngancik dewasa aku urung duwe jeneng urung ora petok kancaku lek nyeluk aku piye Mbah ha iya kok tak kei jeneng sik kowe tak kei jeneng sik men mengundang kita kuwi gampang aku jenengku sapa Mbah gandeng jeneng kita kuwi dewasa mijil saka wisa wisane geni kalah candra dimuka jeneng kita ulun menehi tetenger Bambang Wisa Geni ya Bambang Wisa Geni Bambang Wisa Geni ya marga jeneng sira lair lan dewasa lumantar wisa wisane geni kawah candra dimuka ngono ya Mbak ya terus lek ana anak ki mesti ana bapak karo ibu ah kita ya bener aku ki anake sapa Mbak Maduparana Noleorana kowe weruh apa Niken Salindri dudu kuwi kalau sawangan sing do sepaton kae sapa Mbak kae para dewa heeh terus takono rono sapa bapakmu sapa ibumu nek ora ngerti tak takoni sapa bapakku sapa ibuku jotosen cangkeme siap Pak nganggur iki munduh tang nyaur piye bare akeh sing gawe bakal nganggur iki kok kelakon nek wong tuwek-tuwek ditonyo cangkeme karo bocah sapa aku Bambang Wisa Geni kowe sapa Pak aku dewa oh dewa yo ngerti dewa lah gede tur dawa dudu dewa ki sing mapan ana ing kayuwangan Bathara
Indra. Oh, Pak Indra. Iya. Takon Pak Indra. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Sapa ibuku? Ora ngerti. Jotos cangkem. Apa ya? Aku bapakku sanggene kowe sapa? Bathara penyarikan carike dewa. Oh, Pak Carik. Iya. Nek kono kowe nang kene dadi carik. Iya, aku dadi carik. Nek kono kowe ngerti ning babatan ki rondone pira, prawane pira? Raimu. Ora usah takon perkara kuwi. Kowe iki ngopo? Aku arep takon, Takon apa? sapa bapakku? Ora ngerti. Ibuku, ora ngerti. Tonya cakep. Wis sapa, Mbak? Tau Bathara Yama dipati. Kowe ya dewa. Dewa. Dewa raine ya barongan. Pancen aku sak rombongan elek dhewe aku. Wis sapa? Bapak wis anggeni. Kowe gaweanmu apa, Mbak Yama? Gawe aku njabut nyawane wong. Yen ngono aku jabuten. Wong enek tulisane kok njabut. Ya ora duwe hak kowe iki ngopo? Aku arep takon, Takon apa? sapa bapakku? Ora ngerti. Ibuku, Ora ngerti. Tonya. Kowe ya dewa. Aku tukang sono Dek. Oh ya wis. Nah, ini cakep. Iya, bisa ngerti. Ora sing ngerti iki, Mbak. Ngoleh orang. Roh apa? Kayak ana dewa nganggo seragam abang. Kae jenenge Bathara Brahma. Bathara Brahma iki dewane geni. Dewane geni. Heeh. Kayak ditakoni. Takoni, Nek ora ngerti, jotosen cangkeme. iya, Mbak. Iku enek lakon bae ditonyo karo putune. Rasane Brahma iki dadi wong nyamio. Wis apa? Bathara Brahma, wis apa? Bapak wis anggeni. Sing ngamuk dudu wayahe, dudu wajine iki kowe. Yo, aku sing ngamuk. Asli sak nomor bocah cilik yaene ngamuk iki genah putune wong gendeng. Nek ben putune wong gendeng aku mau takon. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Ibuku. Ora ngerti. Tonya cakep. Jos, Jos, Pak. jos. Pokoke Pokoke petuk petuk karo dewa. karo dewa. Jotos cangkeme. Jotos cangkeme. Tuh. Aduh. Aduh, aduh. Kayak aku kok jotos sak kayane. Lah aku manut karo kowe to, Mbak. Manut apa? Pokoke petuk dewa, jotos cangkeme. Ah, sampeyan dewa apa udu? Dewa. Nek aku rombongan ngono. Apa, Mbak? Nek kewan mlebu cangkem. Tapi ya, Mbak. Halo, enek dewa tangane papan ke takonono ora ngerti jotos sing Yo. Aku pimpinan Suraya Pukulun Bathara Guru. Aku ora takon bapakku sapa? Ora ngerti. Ibuku sapa? Ora ngerti. Tono.
Wis marem to wis njotosi dewa wis Pak. Lah bapak kita ki ora mapan ana ing kayewangan. Nanging wong tuwa kita mapan ana ing Ngarcapada. Aku mbok ditoken, Pak. Aku pengen suka ana rasane wong tuaku lanang wedok. Ya. Tono lakulun ya, tono lakulun. Wong rak pethukne karo bapakmu lan wong tuamu wedok.